ini serisi lah. Ya ini bujuku brewokan. Masange ana mah mantep kok goblok. Heh. Wangi nyapu ngene iki. Sundo yo ora teko-teko. Gubune yo. Jane wis golek temen-temen. Tapi yo jodoh ora teko-teko. Lah arti jodohku sok tak openi saiki ngono. Nae lho. Umpama aku iki arti jodohku tak pateni ya cowok iki. Nah, jangan nih, wirit-wirit lah jodohku bakal ini. Lah dirusak remuk aku. Barang bekas, bekasnya warna lagi indah nih. Remuk aku. Tapi lah reti jodoh isopo. Cewek antisan nih masa aku lah direstoni orang tua. Aku ki piye ya, aku try yang ini. Pemabuk, peminum. Tapi kan utekku gak sebusuk itu. Ada wong tuane kono iki kadang delokne buruk tok, apike ora didelok. Percuma tukang ngaji, tukang salat, lan uteke bosok kuwi gawe fitnah kuwi. Percuma ngono lho. Nah urusi tenanan kowe iki malah tinggal aku. Iki mriyang kok kowe iki lek mriyang kok ya ora omong-omong ngono lho ya ngalangkukan ya tak gone ning klinik. Lah ngene iki lho. Cek diarani melet sing sing dukun lah. Ge opo ngono lho aku lek niatku melet golek sing luwih mening. Golek sing luwih sugih. Kok iso diarani aku melet trek bosok iki lho bener ya. Jancuk. Cuk. Aku wis ndak habis pikir karo wong-wong ngono. Kan babon ora mikir ku anake mati bare wis badok kata ya. Wah ya Allah. Anak aku ki lho kongkow malah ya ampun. Wis tak urus iki tenan ae mati ya Allah. Wih, ini lah tamu ya, mau apa gak muntah kek. Gak kukipi ya, ini aku. Kok ya udah omong, lagi dia ngopo tuh. Ya Allah, dengar, dengar. Makan itu wong, wong rasa mandang ya lah api ini yang buat dipandang ini loh masa lu itu buat bukannya tangisan ke biye kok ya? Kok tangisan ya? Padatmu lah iya jenenge corona lo ya Allah malah mati mbok tangi sono ora bakal urip wong padat mati ya masa kok lelek ngurus iket nyalek meteng sampai sapre to lo ya Allah kek ngono ki lo priang ora gelem ngomong-ngomong lah ngomong piye kok ya padat iso kan ngomong lho aku priang ngono kan gak terus digawe ning klinik lah aku piye iki ya Allah ini lo pedete warso mati do carne lo yo yo eh Rena tamu ini siapa Rena carne kematian lo kok mbok siane bagi sembako yo kenal yo yo mlayu yo yo Pena bocah sing ngomong lho, takonnya nih. Lah iki piye iki? Kok dikuburne makam. Ini lho.
innalillahi rajiun, telah meninggal dunia saudara Warso yang mau ngelayat monggo. Ya kok Warso sing mati malah malah ya kan jenenge Warso sing mati. Lah iki lho so. Lah piye iki? Lah iki urip e payu didol. Ya ta? Lah kowe lho urip ora payu didol. Ora mending kowe sing mati. Lah kowe kan cocok wae. Nyuwun sewu Bapak Ibu, Warso rasida mati, sing mati pedete. Baru bener guys. Wes dikubur ae. Ya mau ya kamu. Ya tunggu-tunggu cak mau ya. Goblok iki. Ndelok iki malah kesalahan. Eh, alah.